jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lahir lan batine sering dolan neng omahku perlu Marco kelingan ireng manis pisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang margo kelingan ireng manise jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lahir lan batine sering dolan nek omahku perlu nek Marco kelingan ireng manis nanging jauh ora bisa urip bebarengan senajan aku kuwi tresno lahir batin mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo